Anake sapa kowe? Anake wong. Ya bener kok ya. Asmane sapa, Mbak? Iki rada galak iki ora tak alusi ndak. Nyantrap iki mau teko-teko wis muring-muring iki mau. Iya. Nun kemarin badhe derek wanuh. Kang asma sinten nggih, Mbak? Tatin. Oh inggih, Mbak Tatin. Wis tak alusi meso atos ya. Pidalem wonten pundi? Sentolo. Sentolo inggih. Kulon Progo nggih. Kilen Lepen nggih. Heeh. Oh inggih. Tasih sekolah no sampun lulus? Pontianak. Oh inggih, syukur. Putrane nggih tiyang. Nggih napa macan. Kersa napa ngedalaken macan? Supados doak-doak. Napane? Apane ora. Kowe iki nek dijak menjurus kok njur sregepe ra jamak-jamak. Apane ora. Tatin, putrane pinten? Nembe setunggal. Kok dadi sinden ki sing apik to Tin ora. Nggih, njajar. Dadi sinden ki ngene upamane sinden kuwi nek sing jeneng ditimbali dalang kuwi paling ora ngetokke ulate sing apik, suarane sing bening. Nuwun sewu, asma sinten, Bu? Nah, inggih menawi badhe nyuwun prisa. Nami kula Tatin. Pidalem wonten inggih, dirya kula wonten Kilen Progo. Ngono penak to kok. Jeneng asmane sinten? Tatin. Anake sapa? Anake wong. Kowe iki sinden apa kenek kowe iki rumusake? Tak baleni ah. Coba. Iso alus ora coba? Mboten iso. Sok kudu jajar ora. Inggih nderek tepang pun saya badhe nyuwun prisa panjenengan kang asma sinten nggih, Mbak? Inggih nderek tepang Pak Dalang. Heeh. Asmanipun? Nami kula mboten asmanipun. Oh inggih. Asma menika penyakit kok nggih? Nggih. Jenengan asma mboten? Mboten sampun mari. Oh nggih, alhamdulillah. Nggih, naminipun kok malah alhamdulillah. Nggih nami kula Tatin. Kompletipun? Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to. Pidalem wonten? Kula saking Sentolo. Oh, saking Sentolo. Sampun tasih sekolah? Tasih sekolah? Oh, malah nyengenges to. Jenengan mboten jelas kok. Tasih sekolah ngono lho. Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh, nggih syukur. Kula